Betul. Gara-gara kowe cecel, wingi do geger kabeh. Ngasih ketekanan polisi donan. Lah aku salah. Kowe golek gas itu. Tak kei gas. Lah wis bener to? Gaseke beda lo, Cel. Jare Joko, mau aku wingi digundul-gunduli yo ngede. Joko mbok rungokke. Joko lu isone kon melung-melung karo pitik ning alas lo. Karo madang karo nguntal karo badok. Iya bener. Isone mengkur ngalup kaya asu. Cacik-cacik. Cacik-cacik rupamu lo. Sik. Suwayai. Oh, aku urung siap, Joko melung-melung. Aduh sih aku. Nanti adus barang gayamu, Cel, Cel. Cel, Joko teko, Cel. Dua orang susah lagi kumpul. Iya, info apa ini? Gagiran lewra ya? Ike bos, lagi membahas karo gogok kemajuan koperasi dewek dewi. Gen iso bersaing karo bang-bang papan atas. Lah mlebu cuma setu. Kowe jarang mlebu ya to. Ene nasabah galae kok ikhlas nih. Ene serodok melas ngono kok. Idak-idak. Gek kapan majune? Gek sing kok jak rembukan no gogok. Pra mending pletu. Saya bobrok. Cel, maju kena, mundur kena. Meneng. Lah kowe entek tanggung sakabeh, Bos. Opera dinas hari ini. Ora. Klambi sak lemari sak kabeh. Ternak aku dadake klambi. Nanti bos. Oh, yang lebo. Terus dia dadake klambi yang dia yang penjahit tu. Ada takon nono. Bokene tak jahit tejok. Lewat cangkemmu. Yo, saya bos. Tak rasa tu sih. Kenapa harus mandi? Kalau besok begini lagi. Menang. Ya, ayo. Oke. Okay. Kau melu eh. Merdeka Raya Indonesia. Bang Bay, urup-urupan nopo yang ngono iki? Api cah, gerak nopo ngene iki, mbok diwarai aku. Lho, lagi ritual aku. Ritual opo ngono iki? Ritual tuh rezekine ben lancar. Ning kuncine kudune pikirane bahagia. Nopo guyon ndiri. Tanpa ora we. Tera percaya. Aku wis mbuktekne tuh. Bicarane piye wi? Melu gerak aku, mengko tak pandu alon-alon. Alah, mumpung sepira nek wong. Terus lae dijajal. Mbok buka tenan. Terus kaki? Ayo, kenapa ya? Tidak aneh. Hop, bos. Kita ini bos, kayak penjahat, penjahit nih, penjahit Diana. Jadi celono sih, kayak gue tukang bubut. Kamu ngocor apa sih, tulisannya? Penjahit. Oh, bisa dipitik. Uangnya pray. Nuhun. Mbak. Mbak eh. Nuhun. Nggih, Mas. Dengan Diana penjahit enten kersa napa nggih? Madel. Lah mending to. Bos. Padha karo golek-golek aku, pinter golek bojo sing pinter duwong. Masuk. Pripun, Mas? Niki, Mbak, badhe ndandosaken klambi. Iki rada sesak. Iki jenengan nambahke. Oh, nggih, Mas. Kambine pundi? Niki, Mbak. Mbak, gunaku barang, Mbak, ya. Kata kuwi rodok kablong iso nyilek kan, Mbak? Hus, antri dhisik, Mbak Diana ke tangane kur loro. Tangane mang loro, Bos, tapi kan atine kur siji. Atine nggo sapa, Dik? Monggo pinarin, Mas.
Neng ngendi nek barang meneng tek batang e loro e kampun e. Do nyapu. Iki nyang opo? Skor-skor aire nek. Ngerti? Iya lho ya mek-mek dhewe. Aku ora ngerti kok. Enek opo to? Ndek klambi. Wis marem jawabane itu. Nek kowe ora nek kepentingan gek wis mula migato e, diarep rusuh-rusuh iki. Iki lho Mas padha ndadekke klambi. Kula Diana penjahit Mas pindahan saking Solo. Walah Mbak Diana tong nggih. Pantesan mboten pernah ngertos. Nembe nggih niki. Nembe kalih wulan Mas. Oh, nembe kalih wulan. Pripun prospeke sami mriki? Nggih lumayan Mas, Mas. Kadang rame, kadang sepi. Wes, diyeger di rame. Rek kepentingan minggato ae kowe. Kulino ya mesti ngesroh ya. Ono gek golekno pletuk jane bar gowo kek nyanyi-nyanyi paling wis buka ngono. Iya lho. Sini mbak ya. Alah mbak, kapesan nih mbak. Arga ngebut gue sedih lo. Arga kumpulan yang keluaran malah bedah. Tolong dondong mana sedih kita mbak. Terus pripun kersane mas? Anu, tolong dondong mana sedih kita ya. Apa gue kumpulan lo. Kek, disini no sih. Disini pria maksudmu? Kumpulan jok penting nih, jok ngawut, lurah urusannya. Mas Ben bos, gen di disi ewa ini, gendang ngalih maksyat deh ini. Aduh ini kini kan suwi iso nyawan Mbak Diana. Oh nggih Mas, pundi kelambinnya kulo dendam nirin. Saya ngapain Mbak Diana lo ya. Garo, garo. Ketul pra. Ikur, ikur. Ojo pas berasan ya Mbak. Nah, ini. Kedontem tangannya sampean. Eh mas, tangannya dikondisikan. Ya memang kondisinya yang mengharuskan aku seperti ini tadi. Lu kelawanku ini kat lahir jatah. Mentolong ini. Lah mas Soed kok malah bisa? Lu. Aku tuh udah lama di Tangerang mbak. Kerja di konveksi itu dari tahun 94. Lama di Tangerang. Paling kebagian adang mbak. Gini Mbak Dian, mungkin buat kelancaran kerja si Joko kali kancil ikan langsung mawon ngerbek-gerbeki bisa lo gak mas, diambil sore mawon gak nek pun dah terus, mungkin kalau kabari yus, apa yang laku sih? Ayo! Apa bos? Eh, soal ngelambil mau ya kelambil itu soal ayo, ngapa ya? Iya alah mbak, ini kelambiku ya suwek gana aku barang mbak tolong di tandem mbak ya iya nekat menurut saya sekarangmu ah, bocah kayak parah kena sarap api malah dikira bentir enggak aku wis kok ini kok redek api lah wakku hahaha cacik biye cacik lah cacik kletamu ini cacik malah digerok kender aku dirasain uang lewat lu pesto bar kuingku rezekimu apa itu percaya karepmu ora karepmu hahaha no angel men gulaamu nyapo enggak bengok eh nanti we mabengi wayah harisan malah ngelimpet situ boni ya lau hati itu boni lah nyapo toh lah nyapo ini lo mutus arep apa rawe weh tenang nih alhamdulillah rambut duit yuk pas buka akhirnya teko tenan nih ini sasa eh peh eh iya tatu rezekinya moro cacik hehehe iya percaya aku percaya turun coyo apa ini mbak dikandani yong sekeso emang dijak nari gogok awalnya yura yakin aku yang ngelanggar ke rezeki jebelu tenan gerangmu gerang diangkeran gua aja mbak percaya ini kejadian tenan kok. Yo stop mulai saya, ada kepentingan nih. Ya, hati-hati. Biar nggak soleh duit, nggak susu mulai. Pletok mah buat warai opo. Nari menari no, pokoknya wapi, muter-muter, wasik.
Mumpung sepi, warung aku rezeki lagi seret. Ya wes, oke. Okay. Tocik-tocik, tak pandu ya. Ayo, terang aku. Ter. Masa ora kelambenan to Mas di sawang wong ora penak lho. Ora apa-apa lho, Mbak. Ki malah esi sok. Kan hawane sumu. Wis, Mbak, aku tak sing jaga kowe fokus karo garap. Pembahasanmu iki ora penting ngono, kowe ditawani maem. Mbak wis maem urung, Mbak? Modus lama kuwi. Gitu. Modusmu kuwi lho gampang kewoco bar madang oleh lakang. Ora jagonganmu lho, kowe trocok. Ya, ya, pur ya. Pur, pur ya. Mati. Mbak, aku main lonyang dulu yuk. Assalamualaikum, Mbak. Waalaikumsalam. Gih, pripun Mbak? Arep dandakne klambi Mbak. Apa akeh antriane? Weh, gentulete loro iki nyang opo tekan kene? Ora klamben pisan. Lah kok pedot sarapmu kowe? Gara-gara kelangkuane bojomu to dadi kok ngene. Kon do ape. Sopo? Suya to? Pantes sedina ditelepon ora diangkat. Ngerti nih kene nek koyo ngene pratambah ikut wong e. Ikut to wis patas. Sedina ora ketemu Suya ta kok. Ora sah mbok jaki rene cil kowe iki wis tuwek malah aja-aja amuke sing ora bener. Mbok nyebut. Ora nyebut piye maksudmu? Lah aku ning kene ora bae bojoko lho. Ya sing tak elone bojoko utuh bojomu. Sing ngajaki nyanggone Nina nyang kafe ra kowe apa ya enek. Oh no. Mbak, kowe nama karo sapa? Dewe, Mbak. Anu rencang ibu. Weh, sapa to, Mbak? Tek koyo rasing aku karo suara watu . Mbak. Oh, nggih, Bu. Badhe tindak pundi? Alah niki lho, Mbak, badhe teng peken kados kuaci. Oh, nggih, Bu. Monggo. Sok plotoke kawul kowe to yo. Sapa wae? Suya! Kelangkuanmu kuwi lho, masyaallah tenan. Sik kok, tak jelaske. Wes, aku wis curiga. Apa menawa sak gentolete loro iki enek mbak-mbak sing mending mesti kowe yo enek. Kelangkuanmu mulai saiki. Wes, ayo mulai. Ya. Jaman saiki Mbak yo milih-milih niku sing selektif Mbak. Okeh iki garangan-garangan tuwek. Jane yo ngono kuwi Mbak. Wong wis duwe pacar, duwe pasangan isih gondeli liyane itu. Ya ngono iki celutak jenenge Mbak tau. Wis Mas, mending sampean padha mulih daripada tambah runyam. Soalnya aku yo arep nang pasar. Oh, ngono to Mbak. Lah wong udan piye? Tak terke opo piye? Rasa Mas, sampean balik ya bae. Ayo mulai aja. Lo. Yuh, larangane kamu iki tek medeni mento dadi wedi aku. Malah rezeki nih sah, lagi bisa nih kau roh cewek mending, bukan buat tadi jodohku. Oh iyo, ben saya api rezeki nih tak balinnya alinari. Mbak. Ah, gih pak, pripun. Ero teng Ola kerancingan malah ditinggal. Cek pipi lu. Dudumen sik cek, Mbak. Lu dijisikne. Mermakne klambi. Neng tukang mermak. Gara-gara bojomu iki lho, kelangkuane kok ngene dadi. Lali telepon radio kon. Alah, nanti adus barang to, Cil. Nggih sik ya. Kuwi. Wah, dikira wong ngentir aku. Sik. Sik, apa ki Mas Den? Iki lho Mas,
Ya ampun.